Doni kok kene lho engko. Ngalih. Halo, jejer pacare kono. Ngalih kono. Yedeng ngono. Sayuda. Dalam. Yo, awake dhewe iki kula. Lah, nggih. Wis aman. Nduk Niken. Salam. Oh, wis suwe sing arep-arep yai mriki. Heeh. Mau kepengin krungu suarane Niken ki ya ngapa? Nggih. Wong ya jeneng bocah anu biyen ajari den wis umur pira ta, Nduk? 4 tahun, Mas. 4 tahun. Sekawan tahun lho Mas mun ajar nyinden umpama saiki ibarate wong panen ngunduh pranggih pun pas. Lah iya no, tandurane becik, undu-unduane ya mesti elok. Nggih. Oh kaya Niken niku. Pun, selamat wis renek pagebluk iki mesti aman iki wis. Ya, saiki diaturke Cara pari nu wis jelas subur wong gak enek wereng. Oh, Iya. nggih no. Nggih, Wis, iki wis pilah. Ya awake dhewe wis pilah. Nggih. Nyambut gawe endi sing nyambut gawe ning panggung, sing ora sing nyambut gawe ning panggung, mulih nampa amplop wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo ketok gaweane. Nyambut gawe. Nyambut gawe. Dene sing nang ngisor kok ora gelem nyambut gawe, nampa amplop. Ora mungkin nampa amplop. Lho, malah diparingi bucare. Oh, gleleng malah. Lelek dhewe. Leleng, saiki seneng kita saweran. Engko barang mulai ra entuk bayaran wis kuwi ae. Ben. Ora ngerti nek kuwi asline dicicil, ora mudeng. Nah mudeng. Wis ben itu saweran wis ben. Wis uripe gen wis saweran. Awake dhewe pokoke nyambut gawe. Nggih, pun kersane. Napa wutuh? Alhamdulillah. Aman. Lah nyapa rarene? Nyenyek akeh kono nyenyek. Akeh kono nyenyek. Wis ben Mbak, ben gak apa Mbak Niken. Ya, Ya. Yo tapuk. Gleleng dek lho, oleh nes saka Pak Lurah. Wi DP tahun ngarep. Wi DP tahun ngarep wi. Kekno mik. Mik. Kok kemlintimen iki lho. Kemplelet dek. Kemlelet. Kuwi rumah Iki mike iki lho. Piye wong iki mbaya sing anu ora usah gleleng, kok terus ora gelem munggah ngopo? Monggo sing dereng. Lho, akeh kene karo kono munggah nyapa? Lah nek ning kene ngapa ta? Nek kene nyapa? Kakean potongan. Kowe lho Salah. ning kono oleh pira? Lho, iki kok rencanane olehku tok 3 yuta. Oleh neh Lho. diceluk neh. Ya Allah. Mare yo rai-rai kota amal. Monggo sing dereng mriki. Malah diselgarake. Lho, mantene urung. Ora ya dosa. Ora ya rugi. Kok ngisini-sini piye to njaluk ngono? Heh. Apa ora isin? Ora isin kowe. Ngapa isin? Oh alah, ger. Ben. Iki nembe manten kakung, lah manten putri. Anu, Kampret. utang burine sik gak apa-apa. Pak Carik piye? Pak Carik. Pak Tarik. Ngapa? Sampeyan dereng iku tok. Kampret kalau piye kok iso Pak Carik? Pak Tarik. Yo duweke. Oh ya, ayo duwe. Wis komprat kampret kok gak paham. 3 yutane kurang 200. Wis ta kok ya. Wis. Urung rencana entuk 4 yuta kok. Alah kok jur mundak ae. Akeh rencana ta. Nek kepengin entuk akeh rasa nyambut gawe gampang Mas Mondol. Carane pripun Mas? Golek meja ya ta. Nggih. Turu ning dhuwur meja, dikrukupi jarik teng ngarepe kei baskom. Lah, cocok kowe, cocok. Kuwi ora ngantek sedina 5.000 cek. Oleh akeh wingko. Padha karo nyedakne aku ndang mati. Masa entuk kendek men berarti entuk akeh. Kok edan. Wampluk bisa niku. Ayo wis ben kono wis ben. Nggih, ben kersane malah ora Jawa. Iki tak turut rono nyatus metu priya. Ora entuk ning kono. Ning kono lho karo bayi tok. Pengko salah pira? Loro. Dipotong 100. Lah nek salah nek ping 20, berarti potong 2 yuta kowe. Mulih karek nggo 750 bongko kowe. Kopine, Pak. Wis ben. Wis ben. Ayo Mbak Ya, Niken nembang iki ana sing kersake Sri Huning dibawani sik. Siap nggih. Ayo, monggo. Aku iso bawa Sri Uning wi aku iso bawa. Iso karepmu, ra iso karepmu.
Jare penak ning kono. Jare penak ning kono. Ra gelem rene. Sing bawa aku piye? Ya. Ya. 500 tapi. Iki upama sing iso bawa sampeyan sak yuta. Ora mung 500, Sak yuta malah. Dol. Sak yuta. Iya. Ayo. Mumpung bengi iki aku moto duiten. Ya. Ayo. Oh, Mbak Silvi arep mbok terak. Dan upama sampeyan iso bawa sak yuta. Duweke. Lah. Kabeh. Ayo Dang. Waduh gleleng iki Mas. Ah. Alah ngumel kuwi aku ndasku ngelu nek tak koyok ngene iki lho. Alah. Melinting. Oh, sirahe anu awake masuk angin. Alah, Apa dikompres bathuke dikompres. Kompres nganggo. nganggo sing abang ini mah cepet mari. Lah iya. Geleling deh. Apa niken? Loh, ngapa? Apa? Ngendak aku ki lho. Ora melu-melu kok ya Mbak Niken ya. Iya. Niken. Ngapa? Niken Apa? Maksudmu lho apa? Kowe kira apa ngopo kok ngulek. Ya ora apa-apa. Tak kira gua apa kok meneng ae. Yo bawani. Gua iso. Yo iso bawa jroning 1 yuta. Sak yuta. Sinebut. Rasa mau warai. Suwi ya. Mbok Randang longi 100. 100 tok. Yo. Nah, Sai. Nyapa iki ngatur aku nyapa? randang dan sae kene tak gawane sih. Aja. Nyapa? Engko arep mbok suwelno kene aku ben gak cukup. Kaya roh. Kok iso Sinebut. meneng. Sinebut. Meneng iso meneng ora? Nggih. Nek kene meneng. Aku yo meneng. Lah sing gawa iki sapa? Kowe nembang. Wayang kok nyenyet kaya. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Iki lho mediane iki. Pertamane ngerti kono terus mak sret. Oh iya drama. Sriuning mustika tuban. Lah. Kok iso dadi jula-juli lho. Mudhun tuban. Ah. Iki to ki mengko semangat. Ampun. Tuban ngono. Ayo. Marai. Kowe arep melok marai. Apa ora pernah sak. Ayo. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Tuban oh Tuhan iki lho. Lah ya wong Tuban seneng karo Tuhan. Oh iya. Tane. Nano. Ayo cakep Putra ngono lho, Tra. Yatra. Putra Kanjeng Sira lawe. Hop, saiki Mas modal bawa tok sing gandrung yuda. Nah. Kali. Ah, suaramu di sana. Ngalah. Ayo bawa. Bawa kowe iki bawa. Ayo. Sawangen Lanjut. kae wong ayu. Oh, alon-alon to. Kaget aku. Kowe iki lho saka kono nang kene lho. Lah, wis madhep kono. Iki madhep rene. Lah. Yo. Malah dibaleni. Ya wis nang kene. Wah. Monggo Mas Yuda. Nggih. Wah. Kaya-kaya ning jagat iki ora ana wanita kang tak tresnani kejaba mung siramu. Coba sawangan kae sak warnane kembang kang tuwuh Rasah ana ing percaya. sajroning taman Rasa sari. percaya wong lanang arek entuk cangkeme ngono kuwi tenan. Sampun. Iki gandrung kok sempok Eh. paido lho. Ya ora kabeh to. Ya ora kabeh kok iso. Kok iso dicakep-cakep iki. Rata-rata wong lanang arek entuk yo lambene lambe diapik-apikno. Padahal lambene bosak. Angger arek entuk yo ngono. Nyepelek nek ya ta Mbak Iya, Niken. kamu tuh tidak tahu yang sebenarnya. Senene Mbak Niken aja kaya ngono kowe. Duk gong prang. Wale. Duk pranggung. Nggih. Duk pranggung. Kok sampean ae dhewe. Oh, mboten. Ora Mas, aku mau ngelingi Mas. Ora bareng nakal. Mboten. Yang manis. Nggih. Oke. Oke. Sebagai 50 ya. Allah. Ayo. Ayo, Tutuke. Nduk pranggung. Duk pranggung bojone kok. Ini tak. Karo. Ayo. Duk pranggung bojone karo. Nonano. Nonano. Salah aku baleni neh. Ah, mau meneng ae
iki aku Wong latah. latah kok. Latah kok. Jak omong. Ayo. Ngebelo. Ya wis tutukno, bener. Ben ngebel. Kan gak enek kancane terus akhirnya ngebel. Oh, Yo, iya. Dan, lanjut. Wiratmaya. Ben, aja disalahke sak. Ben Bener, ben bener nih. Ayo terus. Tan wurung sriuning gugur. Bener. Bener, biasane gundul. Nek sing iki lho, sing iki kok dadi musikaning bangsa ngono terus tampane kedang entak tung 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 ngono ya. Ayo Dan, Seta, coba. Iku terus dadi kae, dadi sing ngene iki dadi apa? Cikal. Alah, cakil ngono lho. Kowe dadi imam. Ratung. Ambek ocim sisan. Ayo. Ayo. Dadi mustikaning bangsa. Cakil kok isa. Cakil kok setruk. Ayo. Nganggo anu no, nganggo untu cakil. Lah. Ayo. Dalang, gua iki letong. Weh, capeng. Wedan tenan. Angelmu to wayang. Eh. Lah. Sempok jawane sempok. Tapi ora sempok malah sempak iki. Yo. Ya. Jangan kene, Mas Yusuf, jangan Oke, kene. Janaka. Apa to kuwi? Kuwi apa? Perang to? Oh iya, perang. Tangane iki piye? Cakil iki tangane piye? Ayo. Oke. Oke. Nyumak nyamuk kuwi apa? Sik. Kowe kok mangan apa? Gedang. Kowe mau untu. Oh, untu lho, Bang. Heeh. Aduh, kasuk kolu. Untu kok dipangan. Untu kok isa. Oh, alah. Sae. Ganti iki. Ganti utuh. Ojo dipangan. Ayo ganti utuh. Ayo karo mong. Mandek. Ayo. Mandek. Mandek. Apa nih? Dalang tukang masuk angin. Nyapa? Langkon yo fresker. Lah terus Saiki untu yo fresker. Kuwi gedang rasa min mentol. Gedang rasa mentol. gedang rasa mentol ngono lho. Ngono. Kowe ora mentol dadi kentol kuwi.
Kok nesunan. Wah, mbok. Cakilipun sae Oh, nggih. sae. Wong jebolan Sri Wedari kok. Oh, nggih. Alah nek sing nuwun sewu nek pas Bambang Cakil sing nyakil Mas Mondol terus Bambangane Mas Ali Marsudi. Wah, sae tak itu. Oh iya. Ya Mas ya. Kak. Yo, tutuke. Ayo. Ayo banikan ya. Tanurung Sri Huning. Ayo, tutuke sik. Nangurung Sri Uning gugur Nano. Dadi mustikane. dadi mustikaning obat. Monggo, yo lanjut langgame, Nduk. Oke. Wah, ayo. Seret. Sri Uning mesti katobat lapat tresno Ulululing, ululu. Sapaya pasti Eo ao. marang Raden Yo gonggo pino Mas Anggit. Moyo Yo. Malang keke. Walange kan. Terima kasih, matur sembah nuwun. Iki ana sing ngersake anu Mas Yuda. Nggih. Kitir Semilir. Wah. Ayo, mumpung ana nduk niken. Ayo. Kitir Semilir ja diaturke. enten nenek sing pamundutan Napa, Nduk? Puspitono lho, Mas. Oh, Puspitono lho. Boleh. Ayo. Oke, Puspitono lho sik. Nggih, ayo diaturke. Engko diurutke. Nggih, monggo. Puspitono lho. Ayo, Ja. Diaturke yo njajal garap gamelan. Puspitono lho. Monggo. Yuk. Ayo Mbak Tutut.
luar biasa jan-jan. Ayo wong ora guwak wong bocah pinter ya ngono Wah, kuwi. wah, saestu. Nggih. Mumpuni ing samu barang. Diaturi kok. Ra rugi pokoke Indoniken ya. Sik, iki ana nawala meneh. Taurke wonten sing ngersake cewek gaul kalih teteh sing tresna. Saking Pak Jumiran SBA Sidoarjo. Oh nggih. Yo Mbak Eka perhatine isih. Rene monggo mentaram. Turuk. Ayo. Larak disampirke, Larak ngampirke. Tek. Eka, Nggih. cek melek, Nduk. Pangestunipun masih dong. Iya, iki Pak Gun Arianto ngunduh mantu ndongake apa kowe Cahayu? Nggih, mugi-mugi Mbak manten Mas manten tansah pinaringono jodoh sejatinipun jodoh. Amin. Amin. Langgeng tumeka puputing yuswa tansah kinandenan putra ingkang saleh lan salehah. Amin. Amin. Ya rabbal ngalamin. Dongane bocah SD iki mesti anu Mas Yuda. Mesti akeh mandine mergo isih resik urung Piye ta? anu apa-apa. Piye to? Piye ta, Mas? Anu Mas Lintu sampean kok SD. Lah, apa? Omongno. Paut. Paut. Jenengan mboten pitados nek kula paut. Lah ki emponge iki lho nang ngene tak. Empang sakmono terus. Piye arek nganggo ayo. Nggih, niki mantene Kakung menika CEO, Anu Mbak Eka. CEO dalam Nggih, sebuah owner perusahaan. Berkah Ayam. Wah, berkah. Oh nggih. Usahanipun ayam. Ayam. Nggih, lha menika ndokipun percontohan dadi Heeh, kuwi lenjunge. Dok wis 17 tahun ora netes-netes. Wis bosok kuwi. Anu yo, iki cewek gaul sik. Monggo. Cewek gaul digarap tayub sik lagi rama seger. Oh. Ya. Mbak niki kan ngen anu sik leren ning kono sik Istirahat, aja-aja. istirahat, Kok istirahat. nggih kula tak sumenake lega. Nggih. Istirahat, Lenggah istirahat. sik. Monggo. Yo buka bonang Mas Heri. Monggo tayub ki sik cewek gaul. Monggo yo. Nem-nem loro. Oh sik, up. Lah. Kuwi apa? Buka apa? Buka bonang. Piye ta bukane apa? Cewek gaul to. Heeh. Nem-nem loro, jiji rolu, nempyong. Oh ya wis. Ya wis bener. Bener. Ya ngono memang bukane ngoten. Ah ya wis bener. Bener. Slendro iki. Ya aja diwarak, aja dibantah. Ben. Pokoke apa omonge dek iki bener kok kabeh. Bener. Bener kabeh aku. Ya, monggo Mas Heri. Yo, kendangane tangan. Oh, ayo yo. Berat kembang kowe isih wangi. Ibarat tebu Ibarat tebu kowe pancen legi. Akeh tawon sing padha nyedhaki. Nisap sari, sarine kembang mati. Budale esokmu yen mesti sore. Rambute tambang ditato elise. Sing gandeng saben dina Awas. pun ganti pasane ono sae. cewek gaul. Yen guyung kutune bisa saya pantes yen nganggo rok sak jengkol Cewek gaul. syarat dhuwur kabeh yen lumat
Ibarat tebu Ibarat tebu kowe pancen nuwun sing padha nyedhaki ngisap sari Yup. Yo. Cewek-cewek gaul. Yang guyub kene kisun saya pantes yen nganggo ngot sak dengkul Cewek-cewek gaul. kisaran dhuwur kabeh gaul yen omahku wongane mentul sapa wae sing jatuhkan nyawang bokong badine kaya dandang tumpakane sepeda motor cewek gaul kayune sak kecamatan Terima kasih, matur nuwun wis diaturke cewek gaul. Yo, gemene wektu. Mbak Fahmi karo Mbak Suci, monggo mengkaram turu. Yo, yo. Ae au ae o au Ketan bali ulang apa setiane kelakon. Yo, ana sing ngersake sambel kemangi. Sambel kemangi, yo didum loro. Dom loro. Sing nyambel padha enake, padha sedepe, padha pedese. Oke. Ayo diaturke. Yo, Cah, sambel kemangi. Monggo, yo. Yup.
wis diaturke. Yo, sik. Saiki Dini karo Mbak Dita yo, monggo. Dini Dita. Monggo, yo jemeneng monggo mentaram. Turuk. Yo yo yo. Ae ao semangat ya Ndo ya, Mbak Dini, Mbak Dita. Semangat. Selalu. Ayo kudu no. Ora arep ngopo. Anu sik, aku nyuwun anu Malik Pelok. Oh, Malik Pelok. Nggih. Iki ana sing ngersake anu Mas Mas Yuda. Nggih. Niki rada klasik, ana sing ngersake sarung jagung Semarangan. Weh, Pak. Pelok barang. Cocok. Remenane piyai mriki menika panci warung jagung jagung mriki. Sarung. Lah iya ning warung iki gawe sarung lho karepku iki kan. Oh ya enak. Yo. Buka bonang monggo Mas Heri. Monggo. Monggo yo. Yo, Mbak Dita. Yo Din. Selain janji yo.
riptanipun Bapak Mas Yuda. Nggih. Nggih, sampun kula aturaken. Kula kintunaken dhateng Pak Tarno Tania Jaya, Pak Supomo saking Jember. Lajeng menika Mas Agung Rancak Gamelan Wonogiri. Mas Wardoyo Jumantana. Oh nggih. Oke. Ayo, iki saiki gentari karo Mbak Niken Salindri. Oke. Niken Gentari karo Niken Salindri. Wah. Mataram duduk. Yo. Ae kemerdekaane wong. Lah ngapa ta? Jajah kamardikane wong. Wong turu iki padha karo wong merdeka lho. Sapa? Sapa sing turu iki sapa? Aku. Oh, Mbak Niken lagi. Niku nek ana wektu dienggo istirahat wis sah hukume. Heeh. Nggih ta? Nah, kejaba nek sing turu niku Mas Mondol, lah kuwi ora tak cemplunge kali ngono. Ayo. Yo saiki Mbak Niken Salindri karo Mas Yuda, Niken Gentari karo Mondol. Kena, sampean balik. Ngene. Ini, Dek. Dek, ngene. Ya, wong Nyapa ta, Lek? Tok gebes-gebes iki apa, Dek? ah wong kok ayu nih. Ayu ta. Mangane opo to ya? Aku. Wong kok le kemokop. Nah iya. Iso pentung-pentungan kuwi. Kok pendung-pendungan piye to? Ora nek anu kon iso duding-dudingan. Oh, kowe salah. Oh, ngono ta karepe iki. Kaya wong sut. Sut. Jebol kabeh ya baul ayo. Iki ana sing ngersake Lestari. Ayo. Oke. Ayo. Menika kula aturaken Pak Asmara Santo saha para kanca. Oh nggih, Mas Moro Santo. Wah, asmane Bapak Semar. Ayo. Monggo ayo Lestari diaturke, nduk Niken karo nduk Gentari. Monggo, ayo kene. Jago. Sang Dewi katon
kasih matur nuwun Nduk Niken, terima kasih. Aweto sehat, aweto kondang, aweto laris. Amin. Jaga kesehatan ya, Nduk. Nggih. Mas Yuda, Nggih, Mas Bayus. Matur nuwun sanget. Nggih. Sakenipun ayo padha ndonga. Nggih. Panjenenganipun Bapak Gunaryanto sak kulawarga tansah manggih rahayu wilujeng niskala. Amin. Sumarambah para warga ing keras sakiwatengenipun tinebih no ing durga sengkala cinaket no ing bagya mulya Allahumma. Amin. Mas Yuda ndongake apa? Mugi keluarga geng Bapa Carik ugi mandhapipun dumateng temanten sarimbit anggenipun mangun samadyaning beberan agung saestu pinaringan berkah rahayuning Gusti cinaket ing bagya mulya tinebih ing suker sakit binucal ing sial jangkal pikantuk rejeki ingkang halal atut runtut rerentengan kaken-kaken ninen-ninen. Amin amin amin. Sampai ketemu di lain kesempatan Siap, Mas Yuda. nggih, nderek. Monggo sewang-sewangan.